Sekali lagi, guys. Abah sapa, Bang? Asmane, Mbah? Abah Rokim. Abah Rokim ya. Sangka Purwokerto. Purwokerto Domo. Hari ini hadir di ST Sepedaan Until. Sing unik se-Indonesia baru kali ini. Kemana-mana ditemani lek dari depan King Kong. Dari belakang punya pocong. Pocong lho. Karo apa iki ngene iki lek? Wong ayu e. Wong ayu sapa iki lek? Cara demite jenenge. Wah, kelo aktif bola. Oke. Ayo salah dinekne apa? Sing komplit wae lak. Liane numpak mobil karo numpak sepeda motor. Iki numpak pocong klosinge wangi. Iki tulis iki. Tulisane. Iki dalan uripku. Uripku. Piye? Piye dalan uripmu? Bro. Lah, guys. Iki ya paling aktif iki nek kene nek ST guys. Roan ya hadir teko ya toh. Helme LPG. Helme LPG. Pengawale pocong. Karo iki sapa iki sapa iki jenenge? Mau iki jeneng apa Mbak iki? Ora nek jenenge. Kuntilanak ya. Nah, oke, ayo guys. Ayo Mbah lanjut Mbah. Rorane Mbah. Nyandine iki. Ono. Tumpakan ana ana bare lapangan, Mbah. Lho iso mancal ya tibake. Iso. Nyikuntine iso bergerak lho nyikuntine. Nah. Oke guys. Teko melu roan guys. Pocongmu ngomong ngono kene wangi roan lho, Mbah. Kalau jadi grup e anu gatat lho. Kela kela. Lho, tas teko lho guys. Kela arepe ngewangi roan sak pocong e. Pocongnya kan ngusungi kayak koral-koral lho. Eh Mbah, dia kata-kata apa Mbah? Apa ya kata-kata ini? Kata-katanya ya semoga majelis ini ya semuanya bisa istiqomah, semangat bareng ya Pak ya, bangun kebersamaan seduluran sak lawase ya. Sing koplak-koplak yang podo waras, nah udah sadar kabeh masuk ngono Pak ya. Iya endi Pak Mbah? Alah ya sedekan kene kene Pak ya, agak serjo golek waras golek ayeme dodo mati. Ngono lho guys, sing penting istiqomah. Istiqomah iki. Iki bolo-bolo ngusungi jungle bolo. Oke. Jenderale. Kata-katane piye? Wah, pokoknya semangat pagi, Pak. Semangat pagi ya. Semangat pagi. Lho. Ora usah mati-matian nguber sing ra digowo mati. Digowo mati. Infone ke pusat kula sing duwe. Gila, gila, gila. Gila bocah. Wangi teko. Kok aktif wae ya. Dengan Mas siapa? Mas Dari, Pak Santi Asyari. Dari mana? Tulungagung, Ngarangrejo. Sak mobil iki, Mang. Ae rombongan mak-mak nyapu ning kulone. Oh, ngono. Sik. Asmane siapa? Mas Dari, Mang ya? Nggih. Malam Selasa Jumat aktif. Malam Senin, malam Selasa tak aktif. Malam Selasa tak ya. Yo kak, ada rombongan ini kok. Sing di. Mak nyapu ten. Oh, nyamuk nih sore sing on. Iya. Oke guys, disepil. Dia kata-kata rak. Kok istiqomah. Ngaji gula ilmu. Mas Hari tulung agung guys. Mobile digawa. Nek kene tenan kok. Sak mobile barokah tuh. Mas apa? Mas sopir kidul kali. Kidul kali tulung agung. Kata-kata hari ini. Orang sama mati-matian. Bondo saya lagi mau mati mas. Oh no ya, masuk. SHT ya, oh lagi. SHT yang tinggi. Sengat. Sengat, kabeh. Ketua suku yang tinggi.
Guys, sak ketokne gen ketok cah gandeng-gandeng sing melu roan hari ini, guys. Ngusungi gendeng, ya. Wes, iki lho sawangan tanggamu utawa anakmu iki sing mang omonge sing mok suudoni lek budal gawe seragam mek ngopa-ngopi iki lho. Hari iki Minggu 24 September ngusungi gendeng nek ST, guys. Bocahe teko. Teko iki lho bocahe. Cah yo yo enek sing ganteng, yo enek setengah ganteng, yo enek sing ireng. Lho guys, masyaallah guys sing sregep dhewe guys delon. Ngamek kelambine lepek ora karuan. Iya ta. Merpoe lek sing cedhek karo pusate iki, lek tenanan ya ta. Ngamek kaya ngene iki lho. Iki jenderale ndi iki jenderale? Uang PLN ya teko. Usung-usung gendeng wong e. Bersama karo Cak SHT ya ta. Eh tak kilo bocah e. Kilo. SHT ngendi iki? Ayo serengan. SHT serengan teko. Oh, gila guys, kompak kok. Mantap. ST-nya memang. Bos. Tadi bos, omai. Sumber ya. Ya. Kayak Kakung dari mana, Kong? Telogo. Wes gen duit kenangan kok lek nek ngomah karo ngopi. Wah, gambarku ketok ana. YouTube apa sono, Pak? Pencari Surga TV. Oh, besok gini. Besok bisa dilihat. Pencari Surga TV. Ki dari mana? Banduran. Mbah, Jemari. Untumu nyandi. Kayu lah. Metik tanpa gigi. Ora, untune gimana gendeng. Ya Allah, semangat kali loh. Bocah SHT serengat. Omae yo serengat. Nggih. Ngono ya. Wah. Kuwi cah gudi kaya pengawali Pak Presiden Jokowi kae to. Ya, ya to. Wes muga-muga iki sing melu anek kene sukses kabeh. Aku tak teko pengen duwe bojo sing piye to, Cah? Ha, sing salehah. Sing salehah. Pantese. Yen ya pantese kaya Mas Boneng ya. Kenal Mas Boneng sing gawe anu kae. Sing muni ning pantese tukang ngoplak-ngoplak duwek lho. Halo, Bola Surabaya. Kowe teko jam pira wae, Bang? Wah, kalau guys bolaku, guys. Kala enek ro ana apa mesti teko dhisik dhewe kae. Bos dealer mobil Surabaya orangnya wah ilek wong suke kan. Gila. Iki nek kene iki ya nek sing garangan. Lek iki ketok ya urung mantes lek garangan. Lek tukang entekne duwe bapake mbok. Pake lo guys. Klo guys. Pelatih ya guys. Oke. Oke. Iki ta jan meyakinkan lek iki asli. Tak. Asmane sinten? Pak Sis, wah, oh, Pak Sis, ini maha guru deh guys, tak kenal deh guys. Wah tenan, iya toh. Pak Sis, ini penggawa personil berapa? 400 mas. 400 ya? Lanang wedok ya? Oh ngono. Guys, iki guys, SHT serengat ya? Aku sama aku bolak-balik tak balan-balik ini lek keliru. Kalau bos e, pelatih e, Pak Sis jenenge. Ini kalau pelatih mas. Di? Mas ini kau. Sing di? Kelambi putih. Iya. Lagi? Kelambi putih pak. Lagi, iki. Wah, wow, aku salah paham tuh berarti. Sabu e podo. Lah tak kira tuwe wes brengosen. Salah alamat tak aku besbeh ngene iki urung makrifat yo ngene iki. Di guys. Di wong e. Selamat malam. Di kaosan yo. Kopenan. Niku e? Mas Gatot. Oh jenenge sapa? Mas Gatot. Oh, ora ngawahi tibake. Uang yang ini gila guys, uang lagi dua kelebihan ini enggak ketok, ya toh. Iya. Apa mas? Sungguhnya lagi. Lah yo. Channel apa? Pencari Surga TV. Oh iya. Kilo guys, ki. Iki apa iki? Iki ya. Iki. Nah, iya. Anak bete lah nih. Oh kilo. Kilo pelatih. Mas, eh. Gua personel berapa mas? Sekitar. Rene. Kene lo dhisik ora-ora lek disenene anak buahmu.
Wes, ngene. SHT hari ini dari Serengat menerjunkan ya, personil berapa? Sekitar 200-an, Mas. 200 ya? Ya. Lanang wedok? Ya. Kok iso nerjune personil nek rene iki piye, Mas? Ya, partisipasi teman-teman juga, solidaritas teman-teman juga. Krungu begitu Gus sing ngumumne bengi iku ya. Adanya roan di sini teman-teman ya. Biasanya kan ada yang bejak Mas dua di sini. Oh. Kayaknya juga banyak. Oke. Mungkin setelah ikutan roan kerja bakti di sini, apa yang perlu yang disampaikan, Mas? Kesan-pesannya apa? Ya, kesan-pesannya ya cuma ya ya syukur lah sama semua kalangan baik di bawah atau yang di atas gitu. Ngoten nggih. Oke. Terus terakhir apa yang dirasakan, Mas, dari lubuk hati yang paling dalam? Ya, yang jelas barokah yang jelas. Barokah ya. Nah, dari dunia kabuminya dari kabumi Allah sudah ada di hati kayak gitu. Oh, gitu ya. Iya. Oke, guys. Itulah tadi kebersamaan kita dengan SHT wilayah Serengat. Sekali lagi dengan Mas? Mas Farid. Mas Farid daleme ya Serengat, Mas? Karanggayam saya. Oh, Karanggayam sini? Ya. Oh, gitu. Wah, layak gampang krungu. Tibae deke wong pusat to ya. Masih saudara dari sini, Mas. Oh, gitu. Ya. Cara oh, masih saudara. Ya. Pernah napa, Mas? Pernah Abai Gus Idam mbah saya. Oh, Abai Gus Idam niku mbah jenengan. Oh, cedhek berarti. Daleme sing ndi? Karanggayam depannya Pak Mudofar masuk. Depannya Pak Mudofar masuk. Lek dari sini arahnya ke Balai Desa ke selatan. Iya. Pojokan. Pojokan. Depannya depannya Gus. Gini, depannya Gus. Ini suami istrinya istri Mbak Nelly. Oh, gitu. Oke. Oke, guys. Mungkin kata-kata hari ini, Bos. Selalu berjuang, semangat terus. Baik, sehat. Pantang menyerah. Masuk. Jatan RT jaya. Oke, masuk. Lho, guys. Berapi-api, guys. Ya kudune no. Masyarakat Karanggayam tetap bergabung. Lho, guys. Semoga masyarakat Karanggayam tetap bergabung pada SHT RT. Rukun guyub rukun ngono, Pak ya. Guyub rukun. Oke. Mbah, asmane sapa? Gatot Sutaji. Gatot Sutaji lho, guys. Iki para suhu-suhune SHT wilayah Serengat ya iki, guys. Oke, mbah iki ya, Das. Iki sing bagian suwuk ya. Kae sing bagian nglatih kae. Iki sing bagian suwe karo dongane. Lah kae bocil-bocile kae. Penerus, kae penerus karo penggembira. Oke, guys. Mbah, kata-kata hari ini, Mbah, piye, Mbah? Rokok endi? Sing ditakon mesti iku. Bersama SHT RT tetap rukun selalu. Mendukung ya. Dukung dukung kegiatan yang berada di sini. ST-nya ya. ST-nya kabeh ya, SHT ya, Cah ya. Heh, kulo guys. Kesaksiane ST-nya. Kesaksiane SHT maksudnya. Ke Nobel. Ini yang berpusat di Madiun iki. SHT itu yang berpusat di Madiun mendukung kegiatan busnya. Oh, ngono ya. Di Karanggayam. Jadi dimanapun ada kegiatan busnya selalu di depan bersama Banser ya. Sama. Oke, kulo guys. Lho. Sing iki sing siap mati-matian iki. Ora mati-matian. Ora mati-matian. Mati-matian. Aku hidup sehat selalu. Aku kelingan kae lho. Jangan mati-matian apa kae sing ora digawa mati kae. Oh, kelingan mai. Kelingan mai wali ya.